Kalau tadi Anda sudah diajak bergoyang-goyang bersama dengan krunya BOG. Sekarang gilirannya temannya anakku Hakim. Temannya Hakim. Hakim. Sobat ngerti nih pinter nyanyi, pinter joget, nanti didaftarkan ke Taman Budaya Surabaya. Seperti Mbak Elsa, Mbak Caca, Mas Firman, Mas Danu ya. Ini juara-juara juga ya. Ntar anakku Hakim, kamu panggil temanmu sing pinter ngepang ya. Sing pinter ngepang sampean dolei, sampean panggil. Siapa namanya? Sing pinter ngepang biasanya karo sampean sopo? Kapit. Kapit. Ayo Mas Kapit. Mana Mas Kapit? Oh iki. Wadah. Gowo tas. Kinggo disawer sak tas kinggo rek. Sing nomor loro, siapa saya? Yang nomor 2. Iza. Ayo. Wedok. Oh lanang wedok. Ya wes gak apa-apa. Pinter ngepang iki ya. Pokoke kudu iso ngepang lho ya. Ya. Situngkas sing lanang. Siapa? Resa. Wow. Arek iki lemune rek. Dipakani makmu apa? Sentrat Entutmu kono. Ya, iki pantes ngereok iki dadi warok. Ya. Iso joget ya? Ya, lek iso joget kalem munggah, kudune joget. Ya, nek dipanggil karo Hakim harus bisa joget. Ya, maju. Kamu juga maju. Terus agak sana. Geser. Nah. Ya. Iki pasukan Kepang, ya, pasukan Kepang. Sing nyeleng ku wedok. Ya. Iki gantine Mbak Titin, ambek Mbak Nur Fadilah. Ya. Yang biasa melok ya. Sik dikasih lagunya Liwung. Sing Kepang 1 2 3 4. Ayo Mbak Elsa, diweni lagune Liwung ben arek Kedung Bulu iso dadi Kepang utawa reok. Nggih. Ayo Mas Hakim, iki koyo makel larere arek iki. Nah, ndono. Tasih apik. Bersama-sama dengan Begeng dikasih tembang dan lagunya Liwung iki lho lagune. Yo! Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Iya. Oh. Dilakoni arek gak isoan rek disawer kacek tamane dadak dikekno awakmu. Ya bejamu. Iya Om ngomong. Sik lagune kan Liwung. Sampean manglak dikasih paman duwe 20.000. Nggih. Kudu dikongkon joget. Sampean yo kudu joget. Sik ta, sampean gak gelem joget iki duwe masalah keluarga ta? Oh iya. Nang kok gak gelem joget. Nek kandhe masalah keluarga berarti kan dipegat bojomu. Oh, dorong duwe. Ditinggal gendakmu ta? Iya.
Joget ya, joget. Sik, dikai contoh karo iki lho, enak jogetane Hakim. Kene ki maju sik, Kim. Ya. Sik, coba didelok ya. Ayo Mas Danu, tabono ki pang, Hakim cek dadi cek dicontoh karo kanca kancane. Musik. Was. Oh, Atur suwun. Wis, jogetane narek. Yo, ya ngono. Kak kena dibuju rek langsung dilebono sak ngene. Ya, kene sik mundur. Jogetane enak. Iki lho Hakim temen sing nomor 2. Nah iki potongan koyo makelar. Jogetane sing enak kaya Hakim ya. Engko nek jogetane enak dikasih. Oh, bagaimana kok gatel lah. Kon tok kukur-kukur manumu ae. Ya, joget sing enak ya kaya Mas Hakim ya. Nah, musik. Jos. Iki jogetane enak kaya layangan pedhot. Tapi gak apa-apa tos, enak. Sing cewek. Nah, yo. Kaya Bu Guru ya. Joget sing enak ya. Nah. Ayo ya, joget sing enak. Oh, jadi mungkin. Nah, ini ya. Musik. Api Om. Api apa? Api kok jadi lan kaya wong gejek jagung ae kok ngenang ngene tok. Sik, sing terakhir sing duwe masalah keluarga. Iya iki sing gemoy. Ayo kene maju. Weh. Kak Popo. Apa ayo kene maju. Disawer maneh ayo. Kok disawer karo Pakde. Ya, ayo. Mosok arek iki kelemon rek. Wetenge tok gak apa-apa ngene-ngene dudut ngono. Ya, joget ya sing enak ya. Meneneke joget tamu enak ditanggapno bundamu ya. Ayo, musik. Yoi. Oh kita bingung kan joget di mari son joget iki lho. Sik jenengmu sapa le? Oh Reza. Sakjane joget tamu enak kegedean weteng. Joget sing enak ya saya, pisan kaset titik gak apa-apa. Aja njur kaya wong kesetrum. Ya, ayo sa, musik. Gak nyacat gantengmu ganteng, lemu jogetanmu kaya wong setruk. Lah ya tambah ngene ya Kim ya. Wis gak apa-apa, sandar ini tak jajero artise cek tambah gede. Sing iki yang ngono ndarene Kim, jogetane sing enak ya Kim ya. Ha iki makelar. Alah, duwemu lebokno kene. Makelar akik iki. Makelar akik. Oh iya. Ya kono lah. Iki oleh sak tas rek. Ya aku lebokno, nek kene titipna Om. Kau oleh. Nduk, tembangipun Lewung dilanjut. Soto pambito. Yoi.
Kita goyang lagi. Oh oh. Oh oh. Oh. Yo. Dikasihkan hadiah dulu Mas Hakim. Dikasihkan satu-satu. Dikasihkan satu-satu. Nah, terima kasih. Boleh istirahat yang sudah Mas mendapatkan Reza. hadiah. Istirahat dulu.